Aduh. Urep. Mikir utang nang ndi. Urip mek panggah kaya ngene kok jare keroda kehidupan berputar nyatane yo. Bah. Alah, wis panggah nyenyet malah pusing. Aduh. Ya apa ngene iki menake? Turu ae lah, sapa ngerti kok ngipi sing indah-indah. Aduh. Kapan ini utang iso lunas, urip mulya, duwe bojo Mbak Ningsih. Wow. Mau anu ginuk-ginuk kaya nangka Taiwan. Apa enek nangka Taiwan? Enake kates, Ding. Kan urip mulya tenan wis. Esuk-esuk ngenteni transferan kok ora mlebu Parman kucluk ya mengene ya ini mlebu transferan iki. Monggo Mas Dem, kopine diunduk. Oh alah Dik, esuk-esuk kaya wis sampean camne kopi. Mantap tenan Dik kopine. Mantap, wes. Dadi bojo sing apik iki kan ya kudu ngono to, Mas. Kudu gemati karo wong lanang ki, ya apa ora? Masuk. Iki mungkin didamel sarapan nopo, Mas nih? Alah Dik sembarang, aku manut sampean sing masak. Mas yo 3 dino, 3 bengi sampean ora masak. Aku panggah warak kayak penting nyanding sampean. Oh, sampean iso, Mas nih. Sampean lo Mas yo elek ileng ngono ngangeni masamu Mas. Dik bareng gede ning beasku. Wah, jangkrik ngipi bak iki aku. Nih, cemani. Dinone. Jane angsuran kepiro kok cemani. Iya. Si angsuran pisan kaya ngene iki. Ada atur ngene ya memet koperasiku. Cemani iki duwe pikiran ora ta. Nih, cemani. Sopo gae? Iki karepmu piye iki? Metu. Ayo, petung sing apik. Wah, dia. Mani. Oh no. Sudin pelecet bae. Piye iki? Rene opo-opo belas opo mau ayu iki penake. Wah. Hati. Nih, Sampai kapan ya gue Sudin pelecet kan gue? Piye iki? Tega mlayu meso mata iki. Mbak balik pitik kok amen ilangan. Luput pitik endoke sing ilang. Malah mambungi pitik anggrem sak endoke ya ilang. Dekne kene anae mending ketok iki sak. Gawe kopi ya sak enake, sing rasane ya ilat-ilatku dhewe. Gula kerek titik tambah uyah malah tambah sip iki kok. Layak awak kurang lemu-lemu. Yang dino sing tak pangan iki harapan palsu. Oh no. Golek kerjaan yo angel. Ini ning kuran yo enek.
pabrik kecap nawani bagian jejeri gendul kaya pantes. Pabrik sabun yo ngono bagian ngecapi. Lambe iku lek muntuk. Malah esuk mau yo ngono ditawani nang sekolah. Dadi wali kebun. Ya sing penting yo panggah kuwi, golek kerjaan ae. Lah ngene iki lho. Duwe bola sitok cemani ya. Umpama tak sambati paling ya padha ae. Ibarat gombal petuk serbet. Nek kono lho ora nek apa-apa. Ngopian lho rene. Piye ngene iki? Mat, tolong Mat. Mat. Mat, tolong Mat. Mat. Tolong. Kowe iki nyapa nih? Gek kowe iki gawe apa to, Mat? Mat malah yang sarakne wong. Lah kowe isu-isu nyapa iso atraksi ning kene iki lho. Atraksi Iso sirkus bareng lho. Kocok. Nyapa lho lho. Iya lho. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Wah, cuk gulung kowe ning kono, gek gawe apa kowe iki esuk-esuk koyo ngono iki? Ora gawe apa iki jebakan maling kok. Ora lho jane nek apa? Cerita. Beh, kang ngomongan. Esuk-esuk bang plecet wis nyanggung ning ngarepan omah ra ngalih-ngalih. Piye solusinya piye? Itu ngono aku. Terus pancen kewajibane. Wong utang kudu nyauri. Lah kowe duwe duit ora? Belas Mat. Si ceng ra diablek dhuwit kancamu iki. Lah ngono kok wani utang lho. Wong ki jonggol apa? Ra apa-apa, Mat. Ra apa-apa. Nyauri ki ora kudu gawe duit. Masamu lah kok utange nggih dhuwit kok apa kon nyaur karo apa ya utangmu tape. Iya, apa lagi? Saurono ya, nek wonge mara petukono, omongono dereng gadah. Ngono omonganmu mah pusing Mat, wis tambah pusing. Iki piye solusine urusan iki? Aku gak ono solusi iki. Apa ngene? Piye? Dek ini aku lek gak salah krungu Pak Kawit. Heeh. Kono. Tantang itu. Iya iya piye? Lah kuwi jare nyadran ning Soringin, Heeh. Sandeng Kali. Iya iya. Kulon dalan. Oh. Lah kae gang seminggu ngeduk nih sepeda motor loro. Loh. Bohong. Aku nyata Pak Kawit. Tenan ora? Rono dibuktene apa piye? Aku takon gone. Masuk. Lah lek ngono, ayo saiki golek obor ampen. Anu Pak sepeda motor mah ya. Sik Mat, sik. Iya. Dinceng sik. Bang Recet yang ngalih ngono. Lah Ayo Ci. Alah, bot-bote dadi RT. Isu awan bengi mek keliling ngecek wargane. Nginguk kondisi kesehatane warga piye. Terus kurange apa? Ngene iki yo bayarane ra sepiro. Ning yo piye neh? Yo pancen iki yo kudu dilakoni kok. Dalan kene iki lek bengi ketok yo peteng yo. Iki kok matur sing penting dipasangi lampu. Lek ra dipasangi lampu ya ndak ketok lek wong liwat iki. Iki matuke iki mulai ditarik iuran neh ae. Karmani bibit supangat mesdi cem. Wah, lah iki ini lek mareng ganggu pekerjaane bareng ngene iki. Dilewatne ya sayang. Dinikmati sehat. Wah, janda umum. Ndak kuat bayangnya lek sampai Mbak Ningsih gelem karo aku. Lek sampai Mbak Ningsih gelem karo aku, kami itu ora tak plengosi. Bojone kan tuwelek, ireng tur mbanduk kaya ngono. Berkaduan lek karo Mbak Ningsih.
Kok maneh. Engko kancane durung wis nyantai. Apa sawan pitamu Mas. Sapi ya? Mbok rondo sing ndi lah. Walah kae to. Runtuk. Ora keskoto Mas. Dengkul manjlok ngono ngadeket mang. Yalah, wis ngadeg. Tak kira sik. Padha ora bayar ya kok. Nyuk tidak melok nginceng barang iki. Apon. Ndak ne ya. Loh, nih, Mas, nyapa wae turu-turu nang kebonan kono iki? Oh, kowe modiar awe konangan. Apa kapan? Mbak Ningsih. Kowe wis marahi. Kowe Tomat, Mas. Ora sing konangan Mbak kira Ningsih. loro ngincengan. Padahal kan ya iya. Kita harus ki nyapa lo ya ini satu turut kene iki golek apa ngono. Nika wae lho Mbak Ningsih, ajine nggih nongko. Nongkone ageng-ageng pun ngono kaya Mbak Ningsih yo. Nono. Jangan resik-resik. Keraan terus ini arep beli apa to? Kurang menggayan. Nyenggek nongko Nongko, Teh. Alah nongko apa padinar nginceng Mbak Ningsih kaya aku ora ngerti dapuramu kuwi. Yo ngene iki lho lek resek diweki nyawa urip renek gunane. Nang mulai kono. Iya Teh. Yo Mas yo, balik yo. Padha dak yo nesu. Ya iya lho Mbak Ningsih. Kok yo enek to menungso kaya cemani karo somat. Ki kaya ngono kok yo diweki urip ngono. Penggayane lho mek nyusah nih wong sak RT. Ya sing ngono to Pak RT. Ngono kan yo wargane sampean. Yo, iki mau esuk kok wis teko kene keliling iki nek apa to Pak RT? Alah iki lho Mbak Ningsih. Ki mung tas ngeceki lampu dalan iki lho. Karo arep nariki iuran me warga-warga kuwi lho. Oh iya Pak RT, aku lali urung bayar iuran nek. Saya tak jukone dhuwit Pak RT. Ora usah. Sampean kuwi wis dadi tanggunganku. Sebagai RT aku kan kudu ngayomi para warga-wargaku to. Terutama kaya sampean sing rondo ngene iki. Prayo ngesakne to wong renek sing golekne dhuwit to. Ya wis Mbak Ningsih aku tak terusne lek nariki iuran me wong-wong ya. Saman terusnya lek kocor-kocor jangan lupa maem. Oh nggih Pak RT, matur suwun lho nggih. Podo-podo Mbak Ningsih. Ya wis lek ngono aku tak banjur pamit dhisik ya Mbak Ningsih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak RT. RT karo wargane padha kelakuane. Lah iya lho nih, RT kamu sangkane kon ndi lho cukup naburi awake dhewe. Lah ora kaya ora apa prejengane RT paling yo melok nginceng mamat. Lah iya padha jayo getak-getak. RT-mu lo. RT-mu barang. RT-mu. RT-mu. Ayo bikin budget Mas. Yo ono lho. Yo, ayo. Kenalan. Sampai konangan lho. Awas. Wis ada wong ngale, Mas. Ya di temen. Yo, kanan beri makan. Anu Mas. Iya. Nih, jangan aku tak neng motor. Oke. Tenang ono, tenang. Iya, Mat. Oke. Bukan Mas, ayo Mas. Ayo. Hemat. Keranjingan kok sih urung diseleki. Ngokondo. Akhirnya Mat, piye iki? Piye motormu? Mogok iki. Kok bensin entek? Ora, iki lho full. Busine. Atas dikeganti ndek iki. Banmu katosen. Opo hubungane to Mat? Ban karo mesin lho adok. Lho kene lho wong ngerti mesin kok ya. Ya dikurangi Masa? sik engko lagi dicoba. Iya Mat. Jajal. Oke. Wah, kena Mat. Ini.
mati mesin bae kowe. Wow, cah kene. Ayo, bro. Ngene iki lho Nini motormu menyengsarakan umat. Sabar teman, karena yo motor tuwek ke zaman perjuangan iki anggitmu. Oleh diisi bensin campur yo ngene iki. Campur Bensin nyurung. mung titik nyampure nyurung. Mana iki? Ah, ketok saiki we. Kenek. Oh no. Ayo, saiki. Mati mat konangan Iya, dhewe gini. iki. Wes. Terus kapan lek mau arep asok iki? Sik Sik sabar, Bos. Iki jek arepe usaha. Engko lek wis kasil to, tak bayar, tak lunasi. Tur sampe jek tak bonusi. Maksudnya piye iki? Arep bayar pakai cara apa iki? Jelas no, Mat. Ngene lho Pak Din, iki mau rencana aku karo Cemani arepe nerokne Pak Kawit sing 10 dina kepungkur nyadran ning sor Wetringin ya, sanding kali. Wetringin kono lho, Bos. Terus bar nyadran ki 2 minggu iso ngedukne sepeda motor loro lho, Bos. Kok angel men to wong loro iki urip kaya ngono kuwi. Kuwi lho ora bener, ora perlu kaya ngono kuwi. Tapi kan cepet to, Bos. Panggah keliru, dalane panggah keliru. Lah kabeh Lah, dalan wis apik. butuh, Bos. Pengen ngrobah nasib ya usaha sing apik. Diwiwiti sing teko nol, teko dasar iso munggah derajate. Wis gak perlu ngono-ngono kuwi. Ya wis ono, Mat. Ya dan gua kuwi. Wis duwe. Ya wis, Bos. Aku tak beli aja ya. Loh, Terus Pak Din, piye iki perusahaan iki? Loh. Bayar. Oh, asu.